Arek kondangan, Mbak. Percuma, Mbak. Jilbabmu apike kok ngono. Omahmu sih meletek-meletek aja mukmen. Lah sik pertanyaane, kowe iki arek kondangan opo arek nandi kok nggowo omah? Yo nek kowe kuat kondangan karo nggowo omah gowonen. Nek aku yo sing penting penampilan. Sumbangan nomor 2, penampilan nomor 1. Nek kowe penampilane ora meyakinkan dusir kowe mlebu ora oleh. Ngono kok arep nggawa omah. Ya gawonen. Nek aku saling melengkapi, yo tuku sandangan, yo tuku jilbab, yo karo nyelengi, ora usah dipaksa. Sopo to yo nek numpak motor kok le ora ngono kok le masalah omah ki keri. Penting penampilan sik. Arep kondangan apa arep ngopo kowe iki kok ketuku omah bareng, malah koyo arep nyambut menteri. Wong iki arep kondangan nih. Iya to, sik engko sikik lali aku nek wis emosi lho delok. Iki jenenge Sika, Mbak. Warnane ayu banget ira. Mburine ngarepe. Dadi ayune ramu kok mburi. Nek ngisi buku tamu, Mbak, ngene-ngene iki kok dilatih terus, ora kok polos-los. Ngarepe ya apik enek mening-meninge. Ya ta nek arek nggowo ning nggon gedung ki apik ngono kuwi ya. Wis ya, aku arek kondangan sik. Ah, keren tenan iki cenan.